wa min jarin law ro'a minni hasanatan katamaha wa law ro'a minni sayyi'atan fasyaha. Ingkang nomor sekawan nyuwun pangreksa mugi kula didohaken ditebihaken saking tangga tangga sing menawi semerep kesae kesaenan kula niku malah diumpetno tangga nek sing elek ngeten iki mboten realistis mboten transparan nak apik niku malah dibekem ning na elek malah disiar siarke ya Allah. Nggih, ya niki tangga sing ngeten niki sing mboten sae. Engko akhire ketoke ning ngado wong iku elek mergo tanggane do elek. Nek ana kaapian dikae ya apa-apa apik-apik meneng ae. Matur nuwun wae kok ora gelem pamane. Sangerti tampa ampek brengut. Ngoten niku. Tiga isi dek akehis ngono ae jawabane ngono ae ngoten niku rak yo nyerik to ngoten niku nggih tangga kaya kaya ngono iki ngoten niku yo ana nggih wonten kathah ya Allah Gusti Allah mbok yo muni alhamdulillah. Lah nggih nikilah perkawis sekawan. Perkawis sekawan ingkang kita sedaya nyuwun pangreksa dening Gusti Allah.